Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula Durawati. Sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndoraka semban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu ngono wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung masanipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kosok maksudipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun disundhaka panglingga murda. Amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu boten langkung. Kaskecakna anggen jengandika lenggah kaicalna Durgama sangga runggi. Lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya Praja Ngamarta Koko Prabu Ndorowati. Kawula nok-nok nun inggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka Para Ndorowati. Titi kelenggan sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Nadyan aku hadimu njodi mati. Ngaturake sembah kunjuk ngersaning Kresna kakangku. Sawetara lenggah ana Datulaya Praja Ngamarta. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya. Ndak tampa siat diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogana kanggo lenggah ning Datulaya Praja Ngamarta. Kresna kakangku. Yayi. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas Werkudara kadangku Yayi Bratasena. Nadyan kula Koko Prabu kepareng ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya Arjuna ndak tampa karya bombong penggalianipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula mendhinga jimat pangpih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Arjuna kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangku Yayi nek kula ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi nek kula, iya kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu amawakna kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Iya nek kula kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi nek kula. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati wonten Praja Ngamarta. Lumantar nawala ingkang sampun ngaturaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila Koko Prabu gandeng sak mangke sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Wonten sukaliraning penggalih paduka anglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ngrayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Anggen kula sampun wantun cumalana ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu Yayi. Kula nuwun pangapunten. Estunipun pangandikan kados mekaten menika sampun ngantos kawiyos sing pangandikan krana jagat menika sampun dados pasisen bilih. Ing Ngraka Indrawati menika dados pepayunging para Pandhawa, pengayomaning para Pandhawa miwah wonten ugi ing sami mestani bilih kula menika pujangganing para Pandhawa. Mila mboten momokal ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ete kantun tansah tetarosan lawan ingkang Ngraka Indrawati. Mila sareng kula nampi nawala tumunten kula gelak lampah kula prapteng negari Ngamarta daya-daya ngawuni-ngani menapa sababipun
Dene Paduka Yayi Prabu angaturi sowanipun ing Ngaraka lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Sasampunipun ing Ngaraka prapteng negari ing Ngamarta. Paduka Yayi Prabu nembe pejagung madyaning Gatulaya lan pepak andher para nayok lan Punggawa. Namung wonten tandha pitaken saklebeting manah kula. Lah kok ngantos sak mangke paningalipun ing Ngaraka ing Ndarawati. Mulat dhateng para Pandhawa menika ketingal wonten ingkang gutang. Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa to sababipun dene kadang kula meragil. Pun Yayi Sadewa mboten ketingal sowan. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi kula mboten badhe ameksa tuwin anjiak Paduka Yayi Prabu kedah paring mangandikan dhateng Ngaraka ing Ndarawati. Namung semantena menawi ingkang Ngaraka dipun paringaken mangertosi monggo latri paring dawuh. Wonten menapa dene Pandhawa sakmangke namung sekawan cacahipun Yayi? Prabu jimat semban kula. Menawi sakmangke kapitang menika kalpatan kula badhe kula dodo. Nanging ewa semanten kula badhe anjlentrehaken menggah menapa to sababipun dene kadang kula pun Yayi Sadewa sawetawis nilar dhateng kasatriyan bumi Ratawu malah boten sowan wonten negari Ngamarta. Yayi syukur menawi ingkang Ngaraka dipun keparengaken ngamuningani menapa to sababipun dene kadang kula Yayi Sadewa boten pareng sowan wonten negari Ngamarta. Ing satunggiling wanci ingkang rayi ing Ngamarta nglempakaken sangganing para kadang jangkep inggih menika pun kadang kula Werkudara Janaka miwah kembar suraosipun pirembagan namung muhung anggen kula munjuk atur utawi kula paring pangandikan dhateng kadang kula sekawan cacahipun ingkang estunipun ingkang rayi menika boten pantes minangka dados tetuangganing para Pandhawa. Ing nyatanipun ingkang rayi menika boten trep menawi katanding tuwin katraju dhateng katrimaning gesang kadang kula kekalih inggih menika pun Werkudara tuwin Arjuna. Nanging gandeng jumenengipun Puntadewa menika minangka dados pambayuning Pandhawa. Mila kados menapa kawontenanipun kula kedah saged tuwin kula kedah wantun dipun dapuk minangka dados tetuangganing para Pandhawa. Koko Prabu jumeneng wonten negari Ngamarta. Inggih Yayi. Lerking pirembagan sakmangke dumugi wonten anggenipun sampun sami nampi kanugrahan kamulyan derajat pangkat tuwin kawibawan Pandhawa mboten kekirangan wimbuh sakmangke Pandhawa gangsal jangkep sampun kedugian nampi wahyu minangka dados kekuwataning lair batosipun para Pandhawa. Koko Prabu prisa piyambak selaminipun gesang ingkang rayipun Puntadewa menika sampun kedunungan wahyu inggih menika pun wahyu dharma. Duk nalika wonten kraman wonten negari Ngamarta satunggiling Brahmana yaksa Koko Prabu tamtu kemutan inggih Yayi wahyu dharma ingkang sampun mapan wonten anggenipun Yayi Prabu Darma Kusuma wondene kadang kula pun Werkudara menika manah langkung katrimah gesangipun krana piyambakipun sampun saged amanggihaken ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang inisik dening Sang Ruci Bathara mapan wonten satengahing samudra. Jernyatanipun titah ingkang gumlar wonten ing jagat menika awis-awis ingkang saged pinanggih kelawan ingkang nyipta sarta saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara. Sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantuk ayu bebasan sampun boten saged kawicaring driji. Wahyu menapa kewonten nampi dening kadang kula pun Arjuna. Wondene ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lananging jagat lan curing bawana. Inggih menika ing winastan wahyu Purbaningrat. Koko Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula Sedewa. Piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar. Mongko antawisipun aku lan Sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan
raga loro nyawa setunggal. Nanging sak mangke kula mboten wantun nyendhu dhateng menapa ingkang pirampan dening kadang kula kembar. Nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar. Ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun sadewa minglasake negari Ngamarta krana Cina Ceking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena jagat waisaning Bathara Wayaktura jagat Werkudara. Nggih. Apa pancen bener ngendikane Kyai Prabu Darmakusuma? Yo. Takoni. Pancen aku sing nyendhu swara karo kembar. Werkudara. Nggih. Kaya ora kelingan po? Adimu Nekula Sedewa kuwi wiwit lair ditinggal mati wong tuane. Mongko bapakne ora ana, ibune ya ora ana. Ing kudune momong marang kembar kuwi Sira Dimas Harya Werkudara. Mula tlatenana lambe atining kembar. Aja banget-banget ngono nyocok marang rasaning kembar. Gusti. Yen kembar adiku Nekula Sedewa iki isih bocah, mestine wajib tak gendhong, wajib tak dulang, wajib tak tuntun, tak dunungke barang sing apik, tak kon nyingkiri barang sing elek. Yen isih bocah, nanging kembar wis dewasa. Kembar wis tumangkar pikire, wis iso ngrumbahake asta, jangkahake sikil. Wis ora wancine dimong meneh. Carane manuk dimen mabur sesaba golek pangan dhewe. Kuwi tumrap Werkudara. Mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine, ya kaya ngono kuwi. Tak cocok rasane. Ning niatku ora entuk larani atine karo Nekula Sedewa, babar pisan ora. Ming kinarya pamecut supaya tumangkar budine, supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan. Merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan. Mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku, lereke aku matur marang barep, nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane Nekula Sedewa. Sajai Sedewa ora dadi karepe. Mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu, lunga saka negara Ngamarta. Ning tumrap Werkudara lungane kembar kuwi tumrap aku ora perlu digoleki. Lho kok sik? Lah kok sik adi matur yen to lungane kembar ora perlu digoleki iki sababe apa? Kresna kakangku. Yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik, duwe kekayuan sing apik. Aja disarusiku, aja digodha rencana. Wis ben tumangkar pikire. Nang yen lunane kembar mung bakal mebudhek banyu bening, wajibe digoleki dielekake. Mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono. Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Sarta banjur upaya golek kanugrahan. Wah, tumrap Werkudara. Nggonku nyengeni karo si Sedewa mau. Mujudake sawijining bab ingkang gawe pamareming atining Werkudara. Ngono Dimas, yo. Mula aja mbok luputke aku. Pancen niat tak suwarani supaya ndang tumangkar pikire. Sebab tumrap aku wong sing nampa pangendikaning wong liya, munukani petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake dienggo lara ati, dienggo nelongso, wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah, tegese bocah kuwi urung iso mikir. Tegese bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang, ora dipetung, ora dinalar, ming dipangan wutuh. Kanthi cara mengkono tekan sok tuwek, Nekula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayuh kanugrahan. Bener Yayi. Yo. Saka pangandikaning Siadi mengkono mau atur Siadi tumrapun Kakang pun Kakang mathuk lan gathuk. Nanging mbok ya sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Watekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen pancen ora kuat disuarani kanthi swaraning Siadi, ya aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanono kanthi alus-alus, kanthi becik-becik. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kudune ora usah dadi suarani. Nekula Sedewa wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye?
Werkudara tau tate golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu kedunungan ning awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adikku, mestine nonton karo kahanane kardange tuwa. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mung meneng wae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Weruh kakang-kakangne golek kanugrahan lan tantu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampanipun pun Sediwa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten wurung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula, dening mboten saged paring pangayoman dhateng kadang taruna. Mila Koko Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun iga pertikul paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi menapa inggih Sediwa dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun waragil nanging menawi Koko Prabu condong kaliyan aturipun Dimas Werkudara inggih sumangga kula kantun nderek nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit Sediwa nandhang sakit agengipun katriwandan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis menika lan sinten ingkang badhe anambak reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang werdanipun Sadiwa Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra raket nawang sesangka nalin tompek marwa sing sang pun Sediwa. Oh, kula aturi blaka suta kenawan, Ger. Kula aturi blaka suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun sowan dhateng negaring Ngastina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karo-karuan. Lho nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun prisa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika Kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadhange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sediwa. Nek panjenengan saged madosi, tumunten saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sediwa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Kula nuwun sewu. Kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi dunungipun anak kula Sediwa. Lho, ngendikanipun kala wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggrahitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh, Yayi Prabu utawi anak Prabu Sediwa sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan mboten saged paring dawuh, lah inggih nyuwun pangapunten kula mboten badhe bidhal wonten negaring Ngastina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih, katone suci, katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa, Nger? Sithik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ing sekawit kowe kuwi wong tuwa, aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembug bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi panca bakah. Ning bareng kowe ngunekke ento pendhita Durna ki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika siripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mboten nderek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampeyan mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten.
Teng pundi? Wonten Jawi. Namung senyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan apa? Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngatur iki mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem, tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak jagat raya. Nek sampeyan ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Nuwun sewu, cetha Ratu Darawati ku yen titis Wisnu mung kandheng ning pangucap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titising Wisnu, sampean ratu watake angkara budine Candala. Mangke rumiyin, sampean ngarani kaya ngono dasarmu apa? Lho, dasare sampean ora gelem tetulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dak-daning pasulayan perkara niki, dak mang dadekke pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadekke pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik, sampean sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampean wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon? Wah, Kresna kakangku, Werkudara rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to? Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mengelingke, aku ora edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi apa piye? Aja kok meng kowe siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yen ngono apa aku kudu ngruda paripeksa karo Nata Ndarawati. Lho menawi panjenengan badhe ngruda paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sak biyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib sunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya. Menawi mboten purun titenana karuda paripeksa mboten wonten mriki papanipun tiyang Paben mboten sae wonten Jawi menawi monggo apa namung tetulung dhateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awel miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kaliyan menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh tertemtu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu menawi tiyang sanes tartemtu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara mekaten inggih sampun to pitados kaliyan kula jalan kula nuwun sewu wiwit mudanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapa Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun boten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang kula ing Ndarawati sowan dhateng negari Ngastina, tumunten sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina badhe dipun jangka pejahipun ingkang Raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuwataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinandhing karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sakmangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwaosipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi ngantos sakmangke Begawan Durna bapa menemban nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung beto kadang kula pun Setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sak biyantu.
Utaminipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kaliyan ingkang Raka ing Ndarawati. Miwah Werkudara mboten purun ndhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka ing Ndarawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten Setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si Adi kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pun kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsa, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku ki ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing bisa diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit, ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi, aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ilmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener Swita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskita ngesti, ngerti sadurunge winarah, ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampuh lho, aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep Swita karo sapa coba? Ora ana sing tok switane. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe kuwi Swita Durna, wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak ki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe, nyingkirke para Sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho iki? Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya wis ben. Tenan? Iya ning ora tenanan. Lho kok iya ning ora tenanan piye? Wah, Setyaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Ya wis ikhlas. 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 Lahir batin? Lahir batin. Kok ora buli lan ana kula rencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh mengkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula sagah. Lahir batin Janaka, lahir batos kok ora bu. Ya to yen pancen kaya mengkono. Pun Kakang wong kari manut. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngegari Ngamarta menika sampun ketingal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadang kula pun sedewa. Mboten pati-pati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Praja Indraprasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadang kula pragil Yai Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, nggih. Dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para Sata Kurawa. Yo, ngestake dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tatanan para kawularan Wadyabala aja nganti ana ingkang kesempyok ing ngaradan. Lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo atimu ingkang jero. Percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sawise wis paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nek ngestaken dawuh
budal kang padha siba ingsun kundur ngedaton kawula ana nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekula purna gatining pananggilan sanata kundur ngedaton jeluk saking dampar ketara kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingin samya ngampil upacaraning keprabon kawijinan saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Kakang Durna priye kabare? Anggone si Kakang kepengin boyong. Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora? Wah, pripun Mremban pikantuk damel menapa mboten? Anggen jeng andika badhe mboyong kok Prabu Ndarawati kepareng ingkang putri Banjar Jungo mundur sasana Cemadung lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bawadana putra pun Surtaji Cemadung dawuh, Bawa Mremban putra pun Kartomarma Cemadung dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dicune wonten dawuh Kakang. Nyatane jebul angel dikrama apus Nalendra Ndarawati tu Nalendra ingkang wicaksana. Nggih Kakang Durna. Nadyan kula wis gawe-gawe karti sampeka yen ta rawuh ing anak Prabu Ndarawati dikersakake dening Sinuwun Prabu Duryudana parandene nadyan kathah paweka ingkang dipun ngendikaaken lerekipun namung badhe boten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados paduton antawisipun ingkang ngraka ing Sukalima kula kalih Sinuwun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datulaya ing wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negari Ngastina. Tan kula badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Durun, krungu dhewe to Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora ming kepenak-enak kapienak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Premban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkata. Weh, nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamunten lho, Man, niki mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidhal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Koko Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa, mengko ndak malah wonten tibaning korban malah mboten prayoga dadosanipun. Iya, Der, nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tumuli mangkata. Nok-non wis tak kendhau. Surtayu Kartomarma Swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Mangkata dina iki. Swatama mangkata Kartomarma Surtayu Dursasana kabeh wae para sata Kurawa ora wiji mbaka siji. Durgempa Dursena kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji, ning maju amara dikroyok negara Ngamarta. Yen maju mbaka siji kowe tak bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nah yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Estokna dawing Kakang Premban Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalanmu. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakdi? Kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Nggih. Setyaki wonten timbalan. Ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna. Lho, Durna mriki. Iya, Setyaki. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Kok sik urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo?
kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti eneng perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki eneng perkarane. Berkawisipun aku arep diboyong ning Astina. Lajeng Koko Prabu kersa ngono mboten ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajae tak sawang ngritake para Wadyabala Kurawa. Setyaki wonten dawuh. Ngundurke Kurawa sendika. Ngestaken dawuh. Nyuwun diparilah piye? Menawi Kurawa sampun mundur, durnanipun ketingal parang dipun ajar. Piye Werkudara? Entuk, aku sing entukke wis. Wah, Caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho aku rak manajermu to, Pak. Entuk, Mak Cilik entuk. Setyaki wonten dawuh, Mas. Kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget nggonmu ngajar. Penda-penda aku weruh kowe ngajar Durna, lek mung ngajar sak kepenakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Asih jeneng wong ngajar wong nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hi, kowe ngono ki?" Ha ya ora lara kok, ya ben ngono kuwi kok ora. Entuk boto keprokke boto, entuk gendheng keprokke gendheng. Nek cara aku sah. Wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat to. Lho niki ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja. Awat-awatono makmu cilik. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Prabu. Kaget aku. Setyaki dasar para nyata. Surtayu. Ya. Ayo di Begawan Durna. Ulungna tinimbangane tak obrak-abrik barisanmu. Lho. Aja ngawuh gawan ngawur. Sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Astina. Rasa kakehan gurem tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina. Surtayu. Kaya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayuh. Langka ana dhisik bathange Setyaki. Lho. Wani haraku biyen wani saiki wani. Ora ana jamak lumrahing sencaki wedi karo para sata Kurawa. Babu baru. Ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati maju jangkah. Dibantangan ora dadi kandha jundang Raden Setyaki kene markaning patimu maju Surtayu. Gatotkaca Siwa Kartomarma. Monggo Ratri mundur, ora bakal mundur. Lah ngaten kula kedah wantun kaliyan panjenengan. As kokan bebangal mati ha. Ayo luput kowe ha. Pinggir. Kudus Antarja Swatama. Aku kok entuk iki ya. Anane iki ayo. Pakde Durmagati Antaséna. Ya. Kaya apa aku sing tekaning pati? Jelas aku. Ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati, pengin urip mundur. Ora.
Lah ijo, aku lak gelem mundur. Mundur boyong Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu lak gelem tak boyong ning negara Ngamal to. Lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo. Kaya Pak aku sik sing ngantem. Manut. Ayo kowe kaki. Mati jeneng aku, Wah. Edan. Mati kowe. Pecah diadiamu. Semplok kowe. Modal edan. Kowe anak apa ta kowe? Nyatane ora apa-apa nyamburinya. Lemok. Wangsul lho Bali piye Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe nggih pinanggih Setyaki sajaipun nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten man nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten lato. Nesu kula ditantang langkauna bathange Setyaki. Kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu, pecah siramu, bangga utayone, diadi man. Aku ya weruh kok. Nggih. Kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan. Nggih. Kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Wilasur Tayu ke meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak. Karo Setyaki kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh nggih ming pisan niku. Bar niku sampean pirsa dhewe, kula diajar. Setyaki kula jotos mboten dirasake. Kula nyaut tumbak, sing nguncalke tumbak sinten, Man? Aku. Nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel. Panjen tak sengaja. Kena cengelmu to, gengeng. Untung ming alon. Dadi ming tatu sithik. Kula tumbak ngiwa, endo nengen kula tumbak nengen endo ngiwa. Setyaki obo karo prajurit mburi duncali godo, candak saut. Sabutke tumbak kula cleng suarane kemenclang mletik metu genine. Mboten suwe tumbak kula disuntreng kalih Setyaki. Di apa? Disuntreng. Disendal ngono lho. Disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah. Pruk ngono. Kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol. Rumah sakit pundi, Man? Ada. Ajeng priksa. Mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro. Niki wae kula jangon karo sampean, kula nyawang sampean kaya kirik, prek. Kartom Anusur Tayu ki nek karo aku jan ketok kaya dem-deman. Pejah kula, Man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Giatut Kaca. Kula wanek-wanek iku kula antem mboten napa-napa. Kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semaput. Bar niku kula dipolong ganteng dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece samber bathuk kula. Mek ngenten iki, Man. Ngene iki. Kula wis kalah. Gumun kok aku ya. Kartomarma ki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju inggih, Man. Mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji. Isin kula, Man. Swatamane anak pendhita ampuh kok ming di tangan siji karo Antarja. Asem. Setyaki dudu. Ketemu Gatotkaca. Salah. Antarja luput. Ayo bedhen coba, Man. Ora ngerti Antaséna. Kula ketemu Antaséna niku wis ati kula wis telatapan. Mesti modal kula.
Ning kula wane-wane kula antem diel-diel ra apa-apa. Dhek balik kula antem gencengel diel-diel gak apa-apa. Dugang cangkem kula man. Cangkemmu? Engko diel ngoten kula telatapan nganti bengok sloban. Wah! Dibampet ngangge sikil cangkem kula. Slup. Legi. Oh. Untuk dina bal gawe ketape no Mbak. Ora ngerti aku. Gletak candha awak kula cok banting teng lemah. Duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Nika. Kalah. Mundul. Ah iya. Antasena bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin. Aku lho kok biasa, Man. Icin apa nggo icin nyatane kalah kok icin. Ala ya mundul mangane modal. Mbok ya wis niku wau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso ya wis. Klungsuk-klungsuk nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Musuh Antasena ya Pak saiki. Ora sembarangan lho musuh Antasena niku. Ora saben wong wani man. Lah sampeyan sing tuweke lawani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang mengisane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae iso. Wedhus tenan. Wong tuwa dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Lho tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Pironan? Maju ora le? Mungsuhe. Sencakiyana. Gatotkaca, Antarjana, Antasenayana. Are milih sapa? Waduh. Abot kabeh, Man. Terus pun sekecake kula tak teng niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora usah maju Cit, wis aku malah mangkel aku krungu suaramu Cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, Nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih. Ning sak madya mawon lho, nek kalah ya mundur. Ora usah dipeksa, gawe lega Kakang Penemban Durna nggih. Antasena, Pakdi Dursasana ya. Bapakmu wae gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendhenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Di. Ana tembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo ning anake emok nek kon kalah karo Pakdi Dursasana. Ate nek dinyek wong sak kewagon aku. Antasena kok kalah karo Dursasana. Wah, wani karo pakdimu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak siramu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak siramu. Gedruke nang lemah mecothok utekmu. Waduh. Kok luwih medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan yo. Woi! Halo apa? Halo apa? Halo apa? Banding jotos jotos jiwit banding pengkal halo canda banding jotos banding jotos jiwit banding pengkal
wedi marep tak mungkur ayo antemo legane atiku waduh ojan antosenan wong edan wong gemblung aduh iki piye iki menungsa kok diceblokke nang lemah kapora we rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banting aja tocos kene iki sing ngrasake mangkele ra jamak-jamake ngantem banter pripaksa jamak-jamak kok dibanting ting ayo mudar kowe ning ngono aduh iki ra iso metu aku wis ben ning ngono wae rasa metu malah suwe kok mangsane cucuk kok ya Antasena iki dicabut. Dicabut piye? Rasa dicabut kok ucul dhewe. Oh, edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget lho kowe ngundang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Nyatane kaya ngene iki, Man. Wis meneng kok. Aja obah kowe nggih. Ngene apane? Rajake jero tenan iki to. Tak angkat obahe ora. Diugak-ugak sik, Man. Men saya enteng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah ora rumangsaku. Ora dingenek iki ora. Ora rampung-rampung. Dirangkate sing ngene. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblokke urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dir, ora entuk ro sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten dijabuti tak ajar. Ceblokke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilongko wae. Mutar kula wani neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man, nggo sikik to tak stope. Rasa kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Ketelides silah kula, Man. Kakang Durna. Pripun, Dik? Mang mriki. Lho, Drasasana kaya napa? Niki diceblokke Antasena ngrekoso. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora pati ndukak mana. Enggak. Oh, wis. Ngati-ati ora. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek mboten rada. Aduh. Kok pedes to niki? Dik Pate. Pripun? Sampeyan salah le nyekel rambut. Niku dudu rambute Dursasana. Lah mula kok cendhek ora. Oh, suwun, Man. Suwun Bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun-pripun. Aduh, pripun nih Kakang Durna? Oh, nek nganti gangkar-wikar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo Antasena. Aku njaluk kanthi banget. Mbaya mulung atimu Senjaki sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembukan sing apik-apik Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergo
Ujaring para pinter sak ala-alane manungsa ki sing ana apike, sak api-api manungsa ki mesti katabetan rasa ala. Kuwi mesti eneng. Mula nadyan kowe sengit karo aku, ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Ratandara. Wajah, mati aku. Majile. Majile, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo Waireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep apa dikaya ngapa iki eyangku. Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Majile ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Yen yaki, Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Padha Gungger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Mak Cilik mundur, mboten. Mundura, mboten durung tutuk ning ngajar Durna. Iki mbahku Mak Cilik. Ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Mak Cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna. Sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Konjur sampeyan dhewe anggepe aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Dindanake. Wes. Mak Cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak Cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wo lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene marganing patimu bangga ta ayoni. Rekake arep purun. Sengkune pancen celeng tenan. Ngerti kene diajar sampeyan dhewe konjur dikarat sampeyan. Dhewe mate dunduri mawon dhewe mate. Timbalan. Aku ngaturake panuwun Lho kok ora Budhawa sami-sami. Dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Ngamarta. Lho kasinggihan mekaten. Aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe lerema ning Ngamarta ya Setyaki. Guwa Prabu badhe tindak dhateng pundi? Nyagui kelawan dawuh pangendikane Kyai Prabu Darmakusuma, aku ki nan ngupaya menyang endi Waragil Pandhawa ya kuwi adhiku Si Sedewa. Lho iki. Lajeng kondur paduka mbijang menapa? Yen wis bisa gandeng kondure adhiku Waragil, mestipun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta. Lho iki ngestaken dawuh. Sembahku lek ngendharaken jengkar paduka. Kresna. Werkudara piye? Apa aku dikebarengake melu? Yayi, si Adi lenggah kepenak wae marang Praja Ngamarta iki dadi kewajibaning pun Kakang. Yo. Pandongamu wae, aku bisa ketemu karo adimu Ragil. Tumuli iso tak kanthi kondur marang Praja Ngamarta. Mung tansah memuji kersaning Gusti, muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon. Pun Kakang budal. Yo, Kresna kakangku. Gap Mangestungkara sodhe selikur dina. Tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari. Tatanan Warawati bala baju barat aja ning padha saur manuk. Merga dina iki kayiwanganing Dandang Mangore ya kuwi ana titah ning sowan Ngabiyantara ora pangling Begawan Durna Jaramaya. I kasinggihan mekaten Pandya Betari. Dumunten samangke kula aturi amiji dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan Dandang Mangore. Durna padha kanthi raja sapraptamu kulup Kumbayana. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya Betari.
Nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya Begawan Turna tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Kumbayana. Kula pun tinggal jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi ampawahana kabagyan ing gesang kula Pandya Betari. Begawan Turna eneng apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Gita ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca. Yastunipun namung badhe munjuk atur ngersa Pandya Betari. Lerekipun atur kula menika kala wau. Sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Betari. Supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Betari. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Oh nggih. Amargi dinten sakmangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bila Jawata menika badhe matedhaken kanugrahan inggih menika wisnastan Wahyu Setya Wacana. Monggo sinten ing kedurungan Wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalindra saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih. Titis pangandikaning Nalindra titi ing samuka wis lir. Iya Durna. Monggo nyatanipun kula menika dados pujangganipun para Sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan Wahyu Setya Wacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu, sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh Wahyu menika kathah lan ingkang ngawrat mboten saged kejawi namung Nata Ndarawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Monggo nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Nata Ndarawati ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari Ngastina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Nata Ndarawati tasih sugeng wonten ing alam padhang tasih gesang. Arep tentu kula mboten badhe kasempatan gayuh Wahyu Setya Wacana menika kala wau Pandya Betari. Mlengking saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Nata Ndarawati parandene gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Betari Durga wonten sukale lan ing penggalih. Mitulungi dhateng jasad kula kados pundi srananipun pados Paduka saged mboyong Nata Ndarawati wonten ing dandang mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun Nata Ndarawati menika Pandya Betari. Obat. Lah kok dadi kaya mengkono kang dadi aturmu mongko Nata Ndarawati iki titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi angel dijangka patine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kepengin mateni marang Nata Ndarawati. Ya ta gandeng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang dandang mangure. Nanging mengko yen tekan dandang mangure aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna. Oh, mangke menawi bab pejahipun Nata Ndarawati kula ingkang tanggal jawab. Kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang sagah mejahi Nata Ndarawati. Yen pancen kaya mengkono, sak jagat alat pramudita iki ingkang diajeni dening Nata Ndarawati. Lan Nata Ndarawati Kresna ora bakal wani kalawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula dina semengko aku tak memba Nata Mandura. Wondene Jaramaya ndak dawuh supaya memba Patih Mandura ya kuwi Pragata. Mengko ngendi ngene ketemu marang Nata Ndarawati bakal ndak kanthi prapta ning dandang mangure. Yen lumrah Nata Ndarawati ora bakal nduwa marang keparange kadange Werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna. Kondak mleguduk swalu gembol sumorante semolole hawala. Menawi setelah mekaten Pandya Betari dinten sakmangke monggo kula trisalen wujud dados Nata Ndarawati. Panginten kula Nata Ndarawati mboten badhe saged nduwa dhateng paringipun ing Raka Nata Mandura. Mara gage sawangen Begawan Durna aku tak salen wujud Nata. Kondak mleguduk swalu gembol sumorante. Marem raos ing manah kula. Kanthi wujud kados mekaten menika Paduka Pandya Betari boten badhe saged duwe Nata Ndarawati boten tentu saged andhuwa dhateng keparengipun Paduka Pandya Betari ingkang sampun wujud Nata Mandura. Pragata wonten dawuh sinuwun. Bantu kelawan Begawan Durna mboyong kelawan kadangku Taruna ing Ndarawati.
Yai Prabu Kresna ngestaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adikku Ratu Ndrawati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoga. Kanitara mengkono ora bakal bisa Yai Prabu Kresna uwal saka jroning Gendhoga. Mengko Gendhoga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndrawati angel mijet wong nganti suwe banyu sinaring. Waduh, sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Pragoto wonten dawuh budal dina iki sawawi kula dherekaken lho. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya, sediwa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh. Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa. Pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi. Siadi tindak ngendi? Nggih, dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun sedewa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Kang Prabu kula dherekaken. Durna, kula wonten dawuh Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari. Kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir, ana coba sawangen. Gendhoga ning ngarep aku iki. Kira-kira menemu isine apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura. Gampang banget gone ngrimo marang Nata Ndrawati. Wekasan Nata Ndrawati tak apusi takon mlebu jroning Gendhoga dheweke mapan ning jroning Gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika isinipun Nata Ndrawati? Tobat. Mula tak bukake tontonan Begawan Durna. Das pundi Pandya Petari, das pundi? Lho. Tobat. Lah kok arti ora digamana jroning Gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten Gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Nek ngaten dipun apusi wae. Kresna kakangku. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun Kakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nandi? Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajahi dening Kakang Semar. Dipol. Pripun? Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, Yai pun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas. Ora. Wah, bagus. So junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah. Ning hitungan suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe nae dhewe. Nggih. Wis entuk wahyu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa mbaleske? Oh, kene iki rawani mbales nek aku sing rasem mbales rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah? Tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro.
Baliya ning kasatriyan sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Inggih ngestaken dawuh Mas. Tina Tandarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalang tunggonku gawe Wahyu Setyawacana. Leno mripatmu Wahyu Setyawacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat, panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk, bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngestaken dawuh. Pun lakon lek kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sedewa. Iya Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe mbangun ngene wong liya. Iya. Sing wigatipun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat suwuh brasa teng aping Darmastuti rayu sami makarya hayung samya pinanggi Ndara.